Kagungan itu Mas niki. Sing pundi? Niki. Sedaya. Anu, ngene Mbah Nangin. Oh, jenengan beto pinten? Beto niku tiga niku. Oh, tiga. Ingkang ten wonten ten montor niku. Nggih. Domba kalih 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 tunggal. Tunggal niku. Indukan niku Mas nggih. Babon niku. Oh, tasih dara. Tumbas jenengan napa sadean niku? Sadean. Sadean nggih. Pinten Mas sing ngoten niku? Kalih niku 3000. Kalih 3000. Nggih. Kalih pundi dombone? Dombone niku lho. Oh, dombone nek indukane niku? Eh, dorone Kalih 3000. kalih 3000. Nggih. Sedaya. Dua ekor 3000. Oh, nggih. Yang domba ini ya. Dua ekor 3 juta. Nek ingkang ageng niku Kagungnya 48. 48. Doro nggih. Induk. Anu, pejantan. Oh, pejantan ta niku? Oh, jantan. Oke. Kalau korban Nggih, siap. Pol nggih pun Mas. sampun. Nah, ini tentunya info jantan sudah poel, mintanya 4.800.000. Seperti itu. Kepala merah, tinggi badan pinten kurang lebih Mas? Kurang lebih 9392. 92 ya. Ya, minimal 92. Kurang lebih 92 93 badan ya. Seperti itu, teman-teman. Persiapan korban. Nek regine ngeten iki mendo awis napa? Iki kejamene nggih awis. Kedamele awis ya, Mas ya. Nah, nggih. Yen nembe napa pun ket wau dalu? Nembe, Mas. Nembe. Lah criyose wau dalu nggih pun rame lho. Nggih, niku sing bakul tebih kula namung daerah mriki mawon. Lah nggih, jenengan daleme pundi? Purbosuman. Purbosuman. Oh, kota berarti nggih. Purbosuman niku Kapan jenis ya jenis. Ngetan. Jenis ngetan. Oh, nggih. Terminal lama. Siap. Seperti itu. Itu masnya tadi bawa jantan satu dan dua domba, teman-teman ya. Kalau domba ini mintanya 3 juta. Nah, dombanya yang ini teman-teman ya. Mintanya 3 juta rupiah dua ekor ya. Dan yang sebelah sana itu yang jantan. Jantan mintanya 4.800.000. Nah, itu yang jantan teman-teman ya. Tinggi badan kurang lebih 90-an, 90 up ya. Seperti itu. Dombanya kondisinya juga seperti ini. Ya, yang hobi domba. Nah, seperti itu. Doro, Pak. Doro, Mas. Doro, siap. Calon penyanyi. Ayu-ayuan. Ya. Pinten ya tadi? 2000. 2 jutaan. Ya. Nggih. Cantik-cantik ini. Nah, ini info Doro, teman-teman ya. Info Doro ini mintanya 2 jutaan ya, per ekor 2 juta. Kepala merah, badan putih, tinggi badan kurang lebih 80-an ya, info Doro. Siapan-siapan indukan. Mintanya per ekor 2 juta. Nah, itu yang punya bapaknya. Seperti itu. Ini kondisi masih pagi teman ya, jam 7 pagi. Nah, ini kalau dibandingkan hari biasanya ya relatif sepi ya. Biasanya lebih ramai dari ini teman-teman ya. Ini kurang lebih hanya 40%-nya saja. Pak, dalamnya pundi? Dalamnya pundi? Dalamnya Mojop itu, Mas. Mojop itu Saung. Siap. Mojop itu Saung. Nah, ini yang dibawa lanang-lanang nggih? Lanang kabeh. Jantan-jantan. Poel munan? Dereng. Dua-duanya belum poel. Emasnya yang punya seperti itu. Nggih. Pinten ngeten iki? Pinten? 2 jutaan nggih, per ekor nggih. Siap. Belum poel jantan mintanya 2 juta lebih ya. 2 jutaan. Seperti itu. Tinggi badan 80-an nanten nggih? Nanten. Ya nggih. Tinggi badan 80-an teman-teman ya. Siap. Nyon pirsani mengke ten YouTube. Oke, ini lagi negosiasi teman-teman ya. Nyampe ini lho, Bu. Melu ya beneran kon edangne, Mas. 15.000. Ya. Bakule ketut, mboke melu kowe. Ye, itu tadi ditawar 1.550.000 belum dapat atau belum dilepas sama penjualnya teman-teman ya. Nang ini wis ora iso kiprah. Mari jember enggak kalah ngoten buang. Ora masalah. Wae presdungan ya iki kan. Doro kong niki. Doro, doro. Pinten ngeten niki? Nyune. Ngetut anak aku mlaku. Numpak bandara iki ngenteni patang dina ora tak jok. Mesti ngene ora eneng ngono lho. Pinten kong? Heh? Pinten ngeten iki? Le, fotone wong sing kaya iki, Bang. Oh, siap. Nggih. Iso lancar nang dhuwur aku potongane kaya aku. Siap. Jenggote tok, Mas. Oke, ini Doro 3.100.000 teman-teman ya. 3.100.000 tinggi badan 80-an. Seperti itu. Iki kan ketara nek tak tayangno sekali-kali. Siap. Siap, eh. Pasane gambare apik oleh duit oke. Buta pinten iki, Om? Oh, 5 lho, Le. Gangsal. Siap. Nah, ini teman-teman ya. Kok njaluk sambat angel-angel iki wong iki ya ket. Wah, angel kabeh tapi saking wong nyambut gawe kabeh kok. Nggih. Pacak pandemi ya buyar kabeh wong iki nyambut gawe kabeh dodol saja. Niki wae pinten, Kong? 13. 1.300.000. Siap. Wedok niki nggih. Iki gambare iki diunggahne. Nggih, ten YouTube niki. Kalau nek niku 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 15. Nggih, 1.500.000. Golek nang YouTube aku munggah nang tak deloke nang YouTube. Nggih, siap. Albert Ponorogo ngoten mawon nggih. Ponorogo. Albert ALBERT Ponorogo. Lah teko nomorku ya aku nggo nomor sifat untane. Nggih. Albert ya Albert Ponorogo. Cah anu pin luwih yo ngerti ngono. Nggih. Cah iki cah saya. Nggih, pirsa. Ponorogo ne ya. Nggih. Update Albert Ponorogo. Albert. Nggih. Eling-eling Albert Ponorogo nggo grek kabeh. Oke teman-teman, itu tadi ya keluhan penjual-penjual kambing yang mana kondisi seperti ini pasar kambing banyak yang tutup ya teman-teman. Terus kemudian harga kambing juga turun. Jadi yang harusnya ini sebagai waktu panennya para peternak kambing justru ini musibah ya, karena Banyak yang tutup, banyak yang mau beli itu takut ya, seperti itu. Jadi kondisinya di pasar ya seperti ini, keluhan-keluhan penjual. Info induk-indukan teman-teman ya, belum tahu yang jual yang mana karena ini ditali di mobilnya saja, seperti itu. Oke, info indukan teman-teman ya, ini info indukan gede juga besar, belum tahu yang jual yang mana ya. Ini hanya ditali di mobil aja, kita update stok. Mohon maaf belum bisa update harga nah, karena kondisinya juga masih ditali di mobil, belum tahu. Ini tinggi badan kurang lebih 85-an ya, tinggi juga lumayan, seperti itu. Kalau yang ini juga sama, tinggi badan juga hampir 80-an, ada 80-an lebih sedikit kalau perkiraan saya. Loh. Iya iki.